aku bareng isaan entuk dawuh entuk wangsit saka para leluhur ing panjen kene yen panjenengan wis nanggap dalang iki tahun-tahun berikutnya ya kudu tetep wayangan. Lan uga nyuwun pangestu marang para leluhur ingkang lenggah oning kepanjen kene wabil khusus ya kuwi ndongake kelawan Mbah Panji. Ya, ngono. Banjur antuk wujute sisik melik utawa dawuh lamun ta yen pancen pengin wayangan gandeng panjen iki pirang-pirang taun bersih desa ora wayangan, arep wayangan monggo ning golek ana dalang sing ngene iki. Ngene iki, ngene iki piye? Ora perlu tak aturake, lek tak aturake aku ndak dikira wong umuk utawa wong sombong, Nduk. Sing baku sing dicujuki awake dhewe.
Oh mengkono. Kaya ngono. Lan uga iki mau disusul sore mau aku bareng isaan entuk dawuh entuk wangsit saka para leluhur ing panjen kene yen panjen wis nanggap dalang iki tahun-tahun berikutnya ya kudu tetep wayangan, dalange aja solan salin tetep iki ae ngono kuwi. Ngono ya. Danyang ana sing katon ana sing ora katon. Ya, yen danyang katon ya para warga masyarakat ing panjen iki klebu danyang katon sing do nyang mirsani wayang iki lho, Nduk. Wah, ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Mula iki mujudake penghargaan penghormatan yang luar biasa kanggo awake dhewe. Iya. Intisarine ya kuwi nderekake para warga masyarakat ing panjen supaya netepi apa kang dadi motone ya kuwi tanggap, tangguh dan juga tanggon.